Handphone ki apa? Buat telepon. Nih, jadi Lah kok murah, Bro? Apa ini lah kok murah? ini namanya handphone ya. Handphone ki apa? Ya buat telepon halo gitu, buat berinteraksi sesama manusia. Lah mak dhewe nggae banyu didelok loro. Loh, kan Ora ngenengan ki apa iki? ini kan. Ya iki lho, iki didelok nang wong iki. Iya kan Pak Ade dulu kan ya di Gus. Aku pernah ngutarain apa perasaanku tuh loh buat cewek perempuan. Lah pas itu digebet banyu tuh gitu, wah muncul itu Muncul apa? Wedokan. muncul kata. Lah, goblok kowe. Lah aku kaget kan, kok bisa Pak Ade? Lah bisa saya ini gak karo Lah mak dhewe kuwi ilmu santet gitu. mak dhewe kuwi wong saktine wong kaya jangan kowe. Jadi kalau kamu mau nggak ada pekerjaan ini kerjaan kamu. Ini kan. Gugok sama dhuwure lho apa iki ngambil piye? Oh, ini kantor bukanku. Munggahe lho piye munggahe? Eskalator Eskalator ki apa? yang buat jadi gini kan. Kita tinggal gini. Lah iki apa iki nek mendung-mendung nek kene iki apa iki? Ini kamera ini. Lah apa nih apa lagi? Ini apa tuh? Geno kopi kan lho apa ngombe bayi-bayi. Ora entar banyu kuwi. Nggon banyu ya. Kekeringan masak. Mungkin tren desamu yang banyu Mas. Apa kuwi, Dok? Ini handphone tadi. Wes kowe kira ngerti men. Apa? Pon. Handphone. Apa rempon? Rempon. Goblok ngombe. Rempon. Her apa Dok? Handphone. Handphone. Rempon. Ya. No. Handphone. Ya lek kok ngene lek dikon godang iki. Ngene ya. Apa? Apa? Ngene lho, kowe telepon iki. Iso. Banyu ora nek banyu lho telepon. Wano sik, Lek, wano sik. Entuk aku lek gurih meneng sik tok. Metu lho kejembuk. Owi. Handphone udah ya tok. Lho. Lah kowe nek duwe. Eh? Kowe nek duwe. Lek tak gandakan no, piye to dikon kondangan. Lah kok ora? Piye to? Aku ora duwe. Yo lek pengen weh. Gaene piye to gaene iki to? Jadi gini loh. Kan ini ada tombol. Tombol apa? Yes, gini loh. Kamu Piye to? Ada mari-mari. This your pulang is bawa syarat. Gitu kan? If you Nyapa to iki mak to aku ya belajar handphone If gitu. you pulang is bawa uang 2M and syarat pasir sak jebor. If you bawa ke sini and you is cewek. Cewek nanti is mening. bisa. Cewek nanti is mening. Wong-wong ngomong apa? Ya udah kalau gitu. Oh iya. Oke. Ya. Kowe ora salah mbak aku, Dok. Oh. Wong nek marani aku kowe balik kono kabeh dhewe. Ya. Nanti aku ajarin nih kayak gini ya. Yo, apa ini? Iki mau apa jenenge? Interaksi sama telepon sama aku sama Pak Ade gitu loh. Oh. Ngerti nggak? Walah. Suwe balik tenan lho, Iya. ya balik lah ada iki. Dalane emang. Iya. Ini Mak De sapa ngono? Heeh. Sapa ngono? Iya. Pak sapa? Ya, Aku ke sana loh, pergi ke sana. sana. Sana itu bawon lho, Dok. Ambilnya dong. Oh iya. Oh, mereka kan Mamat lho, Dok. Ya. Walah, nikmatin. Kerocokan Banyuwangi. Meneng awak Des, meneng aku lho ngelak, aku ngelak. Wis mang kon njupuk ning ngombe mbok njupukne. Tapi pengelak lho weh. Ngombe. Ngombe Ya ngombe. sik lah sabar. Weh, kekeringan. Banyu kudu disedot dhisik nggih ilmu. Ndak sedoten. Iku magic iki enggak langsung sadek sakne tenek lho iki. Alah. Wih, sabaran. Ngantor ilmumu lho wis jrendo ilmu. Sik lho iki lho, ora percaya lho ya. Enggak percaya karo Pak Dhewe lho. Yang seri badai suwi. Nah, dolan iki lho, ilmu lah iki lho. Tokno ilmu tokno. Enggak percaya lho. Lah iki lho. Ana lek ono bunyi terus simplah-simplah pokoke keblok body gitu-gitu. Oh ya lah lah. Lah. Lah lah. Yo sakti ya. Oh, iki. Loh, barang antik iki. Iki lho nenek pucuke bareng elahnya. Iya, itu proses lah. Oke, oke. Piye? Iki banyu tenan ora Mas. Tenanan, don sing bense ilmu lho ya lho. Nah, iya. Iya. Iya, rasane piye? Masuk. Ah, Nah, sok
wagen paling ndi. Lah yo kekuatan goe mana? Sing lele. Delok iki lho. Ndang. Medun dhewe ngono. Otomatis sing konter. Ndo yo to. Ndo medun dhewe to, medun dhewe to lho. Ya. Lilo goe lho ngene iki lho. Ilang ngingu. Aku senang lagi. Kowe iki lho jaluk pik lan cerita. Kowe iki lho duwe wedokan tenan apa ora? Iso aku kok. Lho, itu kan zaman no. Jadi ra iso apa-apa jadi kepamaan lho. Endi tokno dhewe londokane wedokane tokno dhisik. Engko aku ndelok kaya ngopo. Ndak iso to. Jeremu ngene. Lelek wis sing dukun yo elek mati dadine jeremu ngono. Lah wis ben tokno sik. Gak nyapo jeremu elek ben. Ayo Madin tetep aja. Gak, ini kusek. Mungkin aku tokno ke londet telepon. Telepon sih telepon londo, siap kurung. Kayak kowe iki opo iso? Bu piye, Bang? Modal. Murah. Murah. Kira piye? Lumpung aku belajar mbok kon mulai lho, Ndok. Iki paling bisa tengah ini paling. Nah, ini toh. Wah, apa nih? Halo. Apa lagi? Oh. Ini ngapa ning bloknya? Nah, gimana kamu itu? Jadi kesini apa enggak? Gimana ini? Jadi bisa nggak bisa sekarang harus kesini. Bawa uangnya 2 miliar tadi ya. Wah, kamu macam sama saya. Ya udah, oke. Ya, kok jadi nggak ada duit tapi iya karena Uclo, woi. Mantap deh, mari gerdu-gerdu. Iya karena lo udah jadi nih malah saya tidak punya uang loh. Jadi emang nggak duit bisa karena Aku mang mulai tak omong itu gitu. Domo wis rasa wedokane tok mesik ngono lho. Nggak Foto. iso, Kowe kira ge foto ora kowe iki? cara nih pindah roy. Kuwi mah pokoke dipijet-pijet moro metung iki moro kena. Untung gila. Iya. Selfie ya selfie. Selfie. Ah, ngono rupamu kok celeng kok selfie. Selfie pengen. Selfie tonggomu lungklon ngono selfie. Nemen. Ojo gak, aku kayak kuat ya kelemon kok ana wae. Kan amben. Ngomong kuat ya, ndak kuat. Awake kowe galon. Amben jeplok amben. Masa Wedokane tok ana fotone ya tak kirim londo. ora usah, wis enggak usah. Dinteni sik paling ke Londo. Londo teko, ada uang, ada barang. Lha piye to ibarat saiki? Ya lek ora enek uang barangnya gede Lah iya. Biasa. Ojo, iya HP ini apa kok gede banget. Beres saya terus enak terus ya. Tuh yo. Gak ada teko ya. Oke. Londo kok wadah butuh ya. Lah iya, jarno ngantuk. Pada tidur semua sih. Aduh, gimana nih? Woi! Hati Allah ya hati. Gimana sih? Ini kenapa tuh? Itu kan memang gepo ini. Urusan karo Macil Tinggal sedelo saja, Pak. Tidur gimana sih, Pak? Nih, ini sudah bawa uang ini. Ya udah. Jadi, tapi pasirnya nggak ada. Aku bawa. Kok masih ora piye to karepmu iki? Loh, nggak ada. Aku cari ke siapa itu. Di situ nggak ada, Pak. Nih, adanya batu ini, batu dari Kalimantan. Aku dikasih nih. Batu opo iki? Nggak tahu sih itu. Wah, mana srek? Ilmu goib iki. Nah, itu aku pertama itu anu itu, Pak De. Kan ini kan basah nih. Iya, basah. Basah. Itu tak gini loh. Tuh, kobong ini. Ini kok pucuknya basah ya, seperti anu ya. Ini kok basah pucuknya ini.
Iki apa iki? Tahu ora weh? Kok Kalimantan ya? Kalimantan. Coba. Apa Kalimantan? Kalimantan ini sebagai bagian dari lain. Apa Kalimantan? Kalimantan ini sebagai bagian dari lain. Ning angin tak titipne rasa kangen marang sliramu nadyan batin pengen ketemu. Aku gak tahu. Ibu cuy atau ini? Kali apa? Ini waktu kali paling ini. Ya bukan dari Kalimantan itu. Ya, kamu bohong ya. Oh, enggak. Lecet itu. Macet tuh. Ada di piye tuh? Mau tambahnya apa lagi nih? Mau coba pasiran dulu. Iya. Ini gua leleng tonggal dong. Nggak lecet itu. Tenang sedang lalu suruh sama deh. Jadi gini, bukan dari Kalimantan. Ini tuh bisa dibuat itu loh, apa gitu. Buat jadet saja. Oh, buat cetek geni, Nah, iya. buat cetek geni gitu ya. Jadi digini, terus itu Ya, langsung mobile. Nih, Ya, taruh jadi sini aja ya. jadi gimana ini? Petungnya Ismani ini gimana? Ada. Jadi ini semua money 2M. Iya. Nah, sekarang kamu kesini nagih apa gitu loh sama saya itu? Loh, katanya ada mending gitu. Apa? Mending. Mending. Iya. Apa? Bingung apa? Nah ilmu kurang teko kene lho. Lah ya celuk kan lho kuwi. Nah, itu anu emang piye ya? Gila. Ya aku siap lah. Ya banyak cem-ceman gila gen cem-cemane beras lho menawa kena. Menawa kena gene wedokan lho. Nah, salah kowe ya. Mungkin mendul nang made. Ya wes. Masa fokus ae. Bener ada kawan. Nah, aku dirong dadi lah kuwi. Lah dadi yo apa ya? Ora apa-apa. Bokong, susu, lambe ra lambe, bolongan ra bolongan, cewek ayu, metua. Saya kok di sini. Terus kalian kenapa? Ini tuh siapa? Sopo mas? Mun. Wih iso tenan wih padimu wih meneng-meneng iso. Saya boleh duduk nggak? Duduk. Silakan duduk. Silakan suara saya jauh. Locet loh kamu ini malah tilasmu. Dok. Tenang bro wih. Ini siapa? Meneng saya wih gila kandi. Kandi. Saya tadi dipanggil Mbah Dukun ini. Lu anak-anak goblok gue. Enggak. Iya sama-sama. Kocok memang. Coba piye lah. Aku mau tepat-tepatan doa aku mau iki. Tenanan wis yuk, muncul tenan. Nih. Pade. Loh, wih gila. Duit iki. Ayo terus. Gus, nyapa Gus lu ngene apa? Kenapa? Napa weh? Mau pulang dulu. Nyapa balik? Loh. Boleh. Mau ngajak dia. Jadi dong ada iki. Yaudah, katanya ini buahnya saya kok. Ayo ada sing lirik kowe lho Mas. Ayo. Salah nih. Aku yo ora duwe kowe malah kene London koto piye wae? Dindo iki didom sik to. Ayo aku yo pengen. Loh, kan perjanjiannya kalau aku ada uang, ada barang. Ayo. Kowe iki goblok Mas. Kowe iki nyapa Mas? Kira berani lebih kolondo. Iya. Aku gak ero lho lek masalah kuwi. Ketepaan ngene sebulan hiduku mandi ngono lho ben saiki. Entah tau iki yo ditekol dengan itu. Ya udah, ayo gerak. Saya mau dibawa kemana, Mbah? Nyembong ke tangan London lho. Ya udah, ikut saja. Ikut aku ke kota. Kapan? Loh, sekarang. Tunggu. Aku pesenin travel dulu ya. Halo, ya, kan? Ya, tolong pesawat ke sini ya. Ya. Aku Sherlock. Ya, oke. Ya, terima kasih. Oke. Udah koclok. Ayo, gerak.
Lontong kocok. Kamu kan ngomong sadar. Jangan. Wis sandalku lontong nyapu wis sandalku. Ndak sandalku ndak. Lontong iki kocok, lontong iki kocok, lontong iki. Wis rapopo ya lho. Los. Los nek kok. M iki ditung. Iya toh. No, M Berarti piro? Piye pitungi piye? ditung. Kan kita sebagai umat manusia harus saling berbagi. Kita sama umat manusia harus saling berbagi terus. Iki awakmu 30. Aku terus mau apa? 1 juta. Lek, utak antemi wae, Lek. Sing nyebel nang sapa Ya kok? wis, kowe 20. Nah, terus Kowe 20. kamu. Aku 40. Loh, yo ora nang aku 40, kowe 20. Lah aturane ngendi san? Curane disimpan anak yatim. Nang itu ndi? Anak yatim bayi sih enggak ada bapak ibu. Oh, iya, wis. Kan yo, ada kan saling berbagi Iya, gitu. Kan wis. dia itu membutuhkan. Oke? Oke, Sip. Sing. Jadi bukan ini duit orang yang rugi. Kok apa kayak abang-abang itu? Apa kayak apa sih? Apa kan? Apa di? Kan sing kena. Abang, apa ya abang? Apa ya bukaan sih dah, goblok. Duit atusannya berapa? Atusan ya, bang, atusan ya. Oh, apa ya serben mas? Woi! Lu nambah ki piye lah? Oh, kowe kalau dihapus londo, gelem lah dapetan. Kowe ngene kok ngene. Kita menang sih. Rugi wedokan kan. Oh ini lho. Gimana doang iki? Pitung sih to. Oh, ini sapa? Dah London nang iki lho. Iya, anu ya. Halo. Dah kok celok ya, aku mbak sih dah. Sik sing sopan iki mana ora duit gek. Ora. Hah? Oh belum dikirim ya? Urung dikirim. Aduh. Oh, truk ya Londo ya. Urung dikirim ya. Itu serben lho dia apa? Nah terus ini kok ada serbet ini? Hah? Gimana gambarnya? Buat ngelapi. Buat lap-lap gitu. Oh iya, ngelapi raimu kayak orang ini. Iki gangan Mas Dre. Kita impak ya. Sesut iki Pak, iki mang ketelesut ngono lho. Iki mang abang-abang kayak serbet. Eleng. Ketelesut. Sudah terus ki ada untuk apa-apa? Yes, bene. Woi! Semangat! Mantap, mantap.